Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Mau tawi kiku nerangake perkara jaa kang teka apa fil adamati ing dalem salat isya wasubhi lan salat subuh salat peteng. Iki bab nerangno salat isya karo salat peteng, sesuatu yang berkaitan dengan keduanya. Hadatsani Yahya an Malik an Abdurrahman bin Harmalah al-Aslami an Sa'id bin Musayyab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku wis ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendikane bainana iku ing dalem antarane kita dan antara ingsun wa bainal munafiqi lan ing dalem antarane wong-wong munafik syuhudul isya utawi nekani salat isya wa subhi lan salat subuh la stati'unahuma ora padha kuwasa sapa munafikin mau huma ing isya lan subuh au nahwa hadza utawa ing sepadane iki hadis sing madkur. Kanjeng Nabi ngendikane ngoten. Dadi ibarate utawa apa ciri-cirine ngoten kuwi. Jadi di antara kita dan orang munafik. Orang munafik iku ora kudu non Islam. Oh, terus langsung diarani pamane kok wong agamane beda terus munafik mboten. Munafik iku wong Islamu sendiri iku iso diarani munafik. Jadi tidak terbatas dengan orang non muslim banget. Di wong Islamu iso terjangkit sifat munafik, iso nglakoni kemunafikan. Lah ciri-cirine cara Kanjeng Nabi gawe contoh ya kuwi nek nekani salat isya karo salat subuh iku la stati'unahuma ora kuwasa, maksudnya ditinggalno, gampang ninggalno, gampang nyepele. Nek awak dhewe kok wis gampang nyepele kuwi termasuk ya mungkin wis kepancingan sifat munafik mau. Lah sifat munafik sampean Google dhewe teng Google ciri-cirine wong munafik terus pundi terus akibate dari sifat munafik niku goleki. Mungkin segala barokah kadang dijabut karo Mas nek cawa atine wis munafik mau. Iku ciri-cirine ngoten. Kanjeng Nabi gawe apa ancer-ancer ngoten. Jadi kok nek wis lakone salat isya karo salat subuh kok wis gampang ninggalno, iki berarti atine awak dhewe wis kepancingan sifat munafik. Dan nek wis kejangkit pamane aras-arasen berarti wis ada indikasi terjangkit padha pamane kok diibaratno virus. Gampang berarti niku cara ciri-ciri ning gawe Kanjeng Nabi niku cetha ngono. Sangger aras-arasen nglakoni salat subuh karo salat isya. Nek salat isya biasane niku kok gene awak dhewe aras-arasen biasane ya wayahe go jagong. Bar maghrib kadang lunga metu jagong karo kanca-kancane ngono sempleh ngasih bungi. Kesel jagong wis saya langsung turu mabot. Nek subuh biasane ya wis enak-enake turu tangi kangelan. Tangi gah. Iku biasane ngoten. Wa hadatsani an Malik an Sumayyi maula Abi Bakr bin Abdurrahman an Abi Shalih an Abi Hurairah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala iku ngendika sapa Kanjeng Nabi bainama rajulun. Bainama iku ing dalam antarane pira-pira wektu rajulun utawi lanang yamsi iku mlaku-mlaku sapa rajul bitori kene ing dalem dalan. Itu wajada ing dalem nalikane nemu sapa rajul gusna syaukin ing pange kayuri alat toriki ing atase dalan. Wa ahraqahu mongko nyingkrehake sapa rajul ing usnan syauk mau. Pasakaro mongko nrimo sapa walahu maring rajul mau panggo faro mongko nyepura lagu sama mongko nyepura sapa walahu maring rajul mau
Terus Kanjeng Nabi cerita ana wong lanang mlaku-mlaku ndelalah nduk dalan niku ketemu ri, kayu sing ana rine. Terus ri mau disingkrihno karo wong lanang mau. Sebab ngamale mau nyingkrihno kayu sing ana rine kuwatir nyoblos wong sing liwat umpamane. Ku termasuk ngamal sithik ketoke sing rapati apa jenenge ora pati abot tapi ndadekno ridhone Gusti Allah iso-iso iki hadis iki mau dadi sebabe wong lanang mau disepuro dosa-dosane karo Allah. Dadi kadang awak dhewe iku nek ngamal iku ora usah pilih-pilih. Dadi kadang sing cilik ya iso dadekno rahmate Allah, bulung tentu sing ngamal-ngamal gedhe kaya poso, salat bengi ndadekno magfirah Gusti Allah, durung tentu. Iki nyingkrihno watu wae apa nyingkrihno ri wae iso dadi sebabe dekne di ngepuro. Lah nek wis di ngepuro iku biasane ya kadang ya didadekno selirane apa mesti kadang didadekno kekasih Allah mesti sepuro. Dia gak usah pilih-pilih ngamal ndi kok ono ngarepe kita ono sesuatu yang bisa dilakukan ngamal kebaikan walaupun kecil dilakoni. Kaya Imam Ghazali mangsine dipangan apa laler niku. Gua ngamal cilik dijarno ngejarno tok wae. Dadekno sebab ridhone Gusti Allah. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi asyuhada utawi pira-pira wong mati syahid iku khamsatun iku ana 5. Kanjeng Nabi ngendika malih dadi wong mati syahid iku ana 5. Al-mat'unun rupane wong kang lara taun. Wong lara taun biasane